Isening dinakyan bisa ketemu kelawan Kang Mas Sultan Hasanuddin. Nah. Nun. Glendeng dewekan bae. Sampai kaget. Bapak Sadut. Iya. Siluman sing gunung gundul. Iya. Lagi apa kelingan sapa kelangan sapa? Bapak Sadut. Dewi Rengganis dilawan ini ngalakan wong tua tanpa permisi saking rama kalak lembu bendana. Iya. Penguasa ananing laut Pangandaran. Tekad atine kula Dewi Rengganis pengen duwe laki. Bapak Sadut wis pengen laki. Pengen duwe laki. Alah. Pengen duwe laki kuno karo siluman dinok angger bae isun dume-dume Dewi Rengganis iki sipateng silam siluman kudu jodohane karo siluman maning kono. Ya iya berpasang-pasangan sinok iku sawijine kodrat kuno adat kuno barang sekian jamane jaman wis kemajuan memperbaiki keturunan. Maksudnya kula duduk lagi demen sifateng silam siluman. Buaya di duduk. Duduk. Ora lagi demen buaya, ora lagi sin apa demen siluman sing gunung gundul. Arkun. Tapi kula kula lagi demen manusia biasa. Manusia biasa. Sapa ika? Langkaman. Penguasa Banten. Kaya dene Kang Mas Sultan Hasanuddin. Ha! Soal tidak tenggol sampai kita nempel kaget. Selewa-lewa bae senok. Ora selewa-lewa maning, 100 selewa lakoni mangsa wurung demi sun demen kelawan Kang Mas Sultan Hasanuddin pengen kelakon. Alah. Sampean mah dudu. Yo selewa-lewa pamili wis aja karo biru. Ya lo sarep dikena diwarai mah. Beli susah. Wong tua dewek pasti tak tentang mangsa wuruna Bapak Sadut. Saking pengen kelakone. Saking pengen tepung dadi sawiji kelawan Kang Mas Sultan Hasanuddin. Jarer yang mah diganti bae kanok. Diganti. Iya. Karo sapa ya Indane? Iku karo Yani ku. Ah. Mong cilik. Pamor Bapak Sadut mah. Masa Dewi Rengganis semene wis dewasane kokon bocah karo wingi sore. Ya wis Bapak Sadut, ken mas sembari Dewi Rengganis ngayal tentang Kang Mas Sultan Hasanuddin sembari liren bok bae ketemu ning miling dinakyan Kang Mas Sultan Hasanuddin kaya biasane kaya waktu Kang keliwat isun nyawang Kang Mas Sultan Hasanuddin lagi turba turun ke bawah ning setiap daerah ning setiap wilayah ki Kang Mas Sultan Hasanuddin numpak ejaran putih. Wani gagah perkas. Iya. Wani kasep ning rupa bijaksana kaya dene ki mamaku Sobari. Iya ya no. Ku sing dadi gawe kedanane Dewi Rengganis. Ken maklane sembari liren ya Bapak Sadut. Iya. Supaya bisa tenang pikiran Kang ruwet. Pikiran Kang lagi blenak. Oh, ngormati dingin kangge mama tuan rumah. Mamaku Sobari bareng mimiku Sani wong sing paling sabar dewe. Uga mas penganten yayu penganten minangkane ang ono bareng Yu Widya sing lagi berbahagia selalu sing lagi dadi ratu sedina raja sedina. Semoga dari keluarga sakinah mawadah lan barokah. Uga salamane kanggo papae Nuroh bos Taiwan bareng mamae Nuroh sing anane Taiwan. Kena saking duda Araban jaluk lagune mong diloro. Ken maning teka saking nok eni sing ananing Taiwan nok eni nok eni nok eni sing ananing Taiwan jaluk lagune nitip rindu
Tapi keuluan ki mong diloro sayang. Kok gilirane ya supaya adil. Ayo bah kanggo ngormati mama tuan rumah mamaku sobari. Duh pasti nangis pati ini kanggo nang pengantin mas pengantin kanggo nang saya kangge mamaku sobari barang mimiku sakit sayang sing duwe rayon jati surat sing duwe rayon jati surat mamae Nabila mamae Nabila mamae Nabila kanggo mama Nurah Dali mama Nurah Dali sayang kanggo Duda Araban sing duwe lagu
Nabilah matur kesuwun duda araban papa Nabilah. Oh, angger baik bapak satu. Senajan akeh bos, akeh pemuda, akeh wong lanang, langka sing dipilih. Iwalan Kang Mas Sultan Hasanuddin, tobat mengendi arep isun gulati Kang Mas Sultan Hasanuddin. Jangan kaya susu masih aduh. Aduh, rasa pukul aku ini. Salah. Hasanuddin ora kuno. Duduk. Gulati anakku reganis ngendi adane? Nok. Gerem-gerem memang beli salah beli parah. Bos dosa. Tak kok di bos dosa beli ulu. Bos apa? Bos dosa. Allah Allah. Rama. Lah. Rama. Itu. Buta disabari bos, bos dosa. Allah bos dosa. Bos dosa. Bos dosa. Lah bos dosa. Bapak Sadut. Nun. Bapak yang diwong bilang sari lah barang ini kede buta di saweri harus manis bu nah dadi renggalis ayah nah ayah aduh Rama nok reganis mau Rama nangis bae nok kelangan disira untuk ana bos dosa ika je reganis sedeng kada ponon boleh ditunjuk sing bos dosa mamain Nabila duda araban ya manjang Rama iya nyuwun agung ing pangapunten Rama Dewi Rengganis sawon dumateng pan Rama ninggalaken tempat panggonan ninggalaken Rama tanpa seizin pan Rama kala lembu bendana aja maning-maning nok kawe bingung ning Rama sirae arep mati sirajaku Rama iya sedurunge Dewi Rengganis jelasaken apa maksud lan tujuane Dewi Rengganis iya lung tulung Rama ana jaring basane duwu apa gantungan sepira dhuwure pendemen sepira jerone Dewi Rengganis nyuwun agung ampura Rama tak ampura kesalahane sira nok nah ning sateki sira punggung berhadapan kelawan Rama kala lembu bandana ayo terang-terangan apa sih dadi kepenginane sira terang-terangan marang Rama bayi Kanjeng Rama. Iya. Dewi Rengganis wis cukup umure. Yeah. Dewi Rengganis ku Rama wis pengen duwe laki Rama. Loh. Sadut. Nun. Pengen duwe laki. Ya wis wayahe ningan but. Loh, jadi sirapku pengen duwe laki. Wis pengen umah, umah Rama. Ajak kemarang baik. Ajak mandara baik sing umah, umah. Pucak iya-iya nebak kesiria nok widia. Iya, delok nok widia kaya ratu sedina. Raja di sedina di babak pasang. Nuka kakula di babak-babak Rama. Hei! Ay, di babak-babak. Di babak pasang. Ku kelawan. Jadi sedoknya kepengen dua laki kono. Aduh ya mau-mau sirak sirak. Terang-terangan kawan Rama. Lapor sirak pengen dua laki kenapa kau beli sewot? Beli sewot? Ya tak terlengah pengen Rama. Sirai kiwis cukup dewasa. Wis cukup wayai rumah tangga. Jadi Kanjeng Rama kala lembu bendanane setuju Rama. Setuju Rama. Setuju. Apa kau dengar pengarap siraki jage gelis duwe laki? Bud, kawin akan baik karo bos dosa. Iya, karo bos dosa. Mau bodoh bos dosa sama bagian akan duwite gah Rama. Wong aku cilik. Lo yang bagian cilik sempat dengan duwite bos dosa. Mau
ngomong rama wis bosiku dosa pisan. Iya. Nah, ning kene sering senoki pengen duwe laki. Pengen duwe laki. Tentune senoki wis duwene pilihan. Wis rama. Wis duwene salon suamine senok. Pasti rama. Wis ketemu lawan wong lanange. Waduh. Ketemu Rama isunku kelawan pepunden ati pujaan atiku. Iya. Wis ketemu. Wis ketemu wis madu janji. Wis madu janji malah-malahan lamun tak setuju Kanjeng Rama pasti bakal dilamar. Kono. Iya. Siluman nang sisi kuno. Bukatan anakan siluman saking gunung kidul. Bukatan anaknya siluman saking alas ruban. Rama pengen kenal calon mantu. Ayo perantangan siluman sisi. Siluman singgiti singgiti menisiraku. Aduh Rama kalalem bundana. Dewi Rengganis kududu lagi kedanan siluman sing gunung gundul. Dudu lagi demen siluman sing laut pangandaran. Dudu Rama Dewi Rengganis pada-pada dua laki. Pada-pada lagi kedanan. Lagi kedanan manusia biasa. Apa? Manusia biasa, pemimpin banten kaya dene Kang Mas Sultan Hasanuddin. Dadi sirake ora demen bangsa ning siluman. Mong Rama, siluman blesas-blesas, ana sing gundul, ana sing petot, ana sing dengklang, ana sing bicek. Rengganis, sapa iki? Rama. Rama kalalang bupandana leres siluman saking laut pangandaran. Ingat Rengganis, Rama lawan sirai itu tu bangsa dan manusia, bangsa dan siluman. Maka bangsa dan siluman orang lumrah cicodon kelawan bangsa dan manusia. Iki nyalai kodrat, nyalai aturan. Lamun sirai kelakon kelawan bangsa dan manusia. Waduh, iki rander bangsa dan siluman. Lamun sirai mengkoron Rama orang setuju. Kanjeng Rama kalah lembu bandara. Beri peradun. Rama ngomong nyalai kodrat lah, nyalai hukum lah, melanggar hukum lah. Tapi sus tetap pengen lakon melawan Kang Mas Sultan Hasanuddin. Lamun aja Rama beli setuju nih gagasannya Dewi Rengganis. Pakai nasor Dewi Rengganis kepurning kali asas, gantung ringgit semangat bunuh diri pisah lawan aja Rama. Pilih. Lodalah nekat topoi bukan dia. Kowe bingung warna aku si Rengganis. Namun aku menuruti Rengganis pasti aku ketinggal barang anak. Namun aku menuruti waduh si sakit. Brenek. Hanya nangis ya. Ya, ningsan sekira mengalah barang anak. Sirap pengen kelakon pelan bangsa yang manusia. Rama setuju. Rama setuju penjalukan yang sirap pengen kelakon melawan Hasanuddin. Harus siapa maningkang bakal bela bantuk. Yang duduk Rama kalalam buban dana. Kanjeng Rama kalalam buban dana. Yang sampai setuju lung-tulung Rama baturana Dewi Rengganis gulanti Kang Mas Sultan Hasanuddin temerap ananing wilayah Kesultanan Banten Rama. Hayo Rama aja kesuai Rama. Rama kos dingin Lodalah silakan. Wah, ya, nanging kepriwe iku pancalukane anak pasti tak turuti bangsa urung Rengganis. Kiling nang piki. Rama bakal ngawas-ngawasi sing kadua. Wah, arep nyamper ning pos-pos. Tulis kekawan yang janji aduh wong ireng supir naik sepeda kelingan dinang yang mana kelingan mana kenang
istana Kesultanan Serbu. Kelawan keiring kabeh para kadang bidangeran juga. Duang putri disana. Iki merupakan sejenis perintah sabda pandikara. Ucape sembahan Gusti Kang Anaing Kesultanan Serbu. Termasuk Sunan Wakili Rama Sunan Kalijaga. Sunan pengen bisa. Amu pai tapak jasa karya kami. Tulis waris babjadi. Tulis. Mamakku. Tertulis kejawab jadi. Serbun lagi dilanda saujening wabah penyakit. Akeh rakyat sing pada mati. Akeh rakyat sing pada sakit. Iwal anak sejening wabah rasul kang menimpa anak ing Kesultanan Serbu. Tapi sing mantak jadi aneh bareng kabeh piyagung aneh Kesultanan Serbu. Wabah racun mau iwal kejaba kegawa ing sumilere angin. Angin sing lor racun mau melu sing lor. Angin sing kidul melu sing kidul. Lan seterusnya. Apakah iki racun sejenis cobaan saking Gusti Kang Maha Kuasa? Apakah racun iki ciptaan manusia kang sasti? Eman saya kok semangka jalani. Mulane sun terah yoga keturun Rama Sunan Kalijaga Umar Sain. Pengen pisan ngupai tapak jasa karya kang nyata. Mulane sun ninggalaken pondobo istana. Tujuane Umar Sain. Iwal kajaba anggulati sumbre racun mau. Di anane lanas sapa piyanti nopo piyanti wong kedua aja sabdi kaping bahkan lawan kesepakatan rapat tumrap paning pendopo istana kabeh para pindangeran serta para elang termasuk bareng Rene Umar Said Wendo takaran tau isin ora bakal balik kemarap paning pendopo istana kesultanan. Lamun isin durung bisa ngurui sumber malapetaka mau tepat we wabah. Mama nih, mani, mama ku sumpari, minangkasi duwe aja. Tulis sapa manusia, kang sengaja arah menggunting lipatakan sejarah kesultanan. Tulis sapa manusia nesing sase gawe sengsara rakyat kaning Kesultanan Serbu. Tapi sun yakin dan percaya. Kelawan berpegangan niat serta nawet Umar Said. Anggone sesuma nyakarai Kesultanan Serbu. Apa sih? Lamun ora salah. Isun wis mlebu ing sejroning alas belantara. Sengaja ninggalaken kabeh para kadang pinangeran uga para elang ing sejroning perkemahan. Isun pengen pisan angruwi jembar luas alas iki. Sebab menurut indra kang enam pribadi Umar Said aura alas iki sejen luar biasa. Aja-aja anak kaitan kelawan sumber racun kang menempuh tumrapaning Kesultanan Serbu. Rama Sunan Kalijaga uga Ibu Siti Saroh. Percayalah kelawan Umar Said tetep tujuan isun tujuan pengen pisan bela pati bela sungkawa kelawan sampai di beli madato ya. Nak kupiati Dewi Wong bangun tuan.
Isun rasa prihatin lamun angdeleng rakyat serbu ningsa saiki. Isun rasa sedih lamun wis angdeleng rakyat ana ing sultan serbu. Tapi apa boleh buat? Mbok menawa wis dadi goresan sejarah. Benzan katulis dening Hinta Mutiara bahwa ing taun kian, wulan kian, serbu lagi kena masalah. Bosti disik bayari Masa ditawana sebatang satuan rakyat orang yang sikwet tanah sikwet lari Agurang kurang ada balik kemana saja. Apakah macam biasa? Apakah macam biasa? Ya, isu penasaran. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, isu ini kekuatan. Allah Akbar. Ya. Anak tengkorak lawan satuan lain. Tapi suriangin dan persaiki merupakan suri juga muncul di hadapan yang dimaksai. Tengkorak, mayat, bisa takon lawan pribadi. Apakah sirat tujuannya pada arep tangganggu dan alang-alang tujuan berminat lakon yang dimaksai? Lawan batur penghuni alasi. Tapi teruslah. Saat saya tidak bakal tak singkir akan mensahkan hadapan. Ayo, namun bisa. Bismillahirrahmanirrahim. Allah usamah. Lamin yalik walam yulat walam yakulah kekuat mahat. Allah wakbar. Yeah! Alhamdulillahirabbil alamin. Siluman satuan wis bubar tawuran. Tapi kok aneh. Masih ana satuan sing ambalung bulam-balung ing sebelah kanan. Metune sing sejroning ngelek. Apakah satuan berit apa ya? Penasaran. Astaga, aduh. Bangor. Ada kuwadang di Jawa mah. Mau wetang. In mau wadang. Asik. Ai jadi jadi sira mau wis wadang, Jep. Ana wong. Ya ana iku. Ai sapa sih sira aku baru ning nyok aduh. Lah, beli kenal ta, Jep? Oh, sadut sirah. Lagi apa sirah aku rubung-rubung ning kono Blumbang ku. Ai ning Blumbang lagi loro iwak. Oh, loro iwak. Ya wis dikumpulin iwake bakal iso iso plastik balik. Jep. Apa? Pangling temen skin mah Jep. Wangling ya. Iya. Apa sebabnya wangling? Ya skin mah nyaya. Nyaya ya nyaya bagus. Ya beli. Oh, nyaya gangseng. Ora. Ah, apa sih nyaya he? Nyaya ompong. Wah. Iya sira, yarane gak asine kaurip ning dunya sira, Dun. Nambah lawas, nambah suwa. Iya ya. Ungsu kepada frosol kari siji. Iya ya. Jengsul wae. Apa sebabnya samar? Nah. Inyong ujarin yang mau solih selung saun sira. Iya, mati baca orang telang-telang. Selung saun orang mendemandak inyong ya. Iya. Inyong ujarin yang mata singkana luar negeri. Ning luar negeri?
Lah, ningan di kono jep. Ai, selung saun gurong negara. Ningan dindik. Sing rong saun ning sayuan. Heeh. Sing sesaune ngorea. Ki, tandure wis dhuwur ta, Jep? Wih. Mung tandur-tanduraken iki. Biacare ngorea. Iya ada inyonge wong nyawah. Kari konon. Silakan takoni nyongkul ning luar negeri selung saun kurang negara iya ning dinding rong saun ning saiwan sesaun ngorea ya dicampur TS belih wih mung TS TS akan eh tanggal saiwan oh sing dimaksud Korea nah melakosot alah Jep hai ning kanane ku kerja apa sih nyupir ta Jep nyupir? Iya boro-boro nyupir bisa nyupir temi apa ora bisa ora-ora nyupir inyong mau kerjai kalau inyong mau ora nyupir dud ninggan aku apa sebabnya ninggan aduh inyong ku kerjaan aku blena ay karo wong ireng Jep apa? Karo wong ireng ika wong ireng? Iya beli kerja pabrik bokat pabrik-pabrik, boro-boro, dua ijasa orang ae, aku sih karena kerja apa, Jep? Ae, lorone rongsokan lulu ae, rongsokan oh, karo wong ireng karo rongsokan ya, Kak Jep? Iya alah oh, cuma mengkenin sih, mau karena bu salah senang iya, Kak Jep, mana mancing, Kak? Ini gede mana, Kak? Mono? Iya, Kak Ika cepetnya ganteng. Iya, kok ngeleng. Hai, kuongnya kedut. Ane mabusa gangseng ya. Raina kaya inyong. Ada. Hai, wasuk. Inyong ke wasuk ah. Allah. Wasuk maning, inonge wasuk maning ah. Innalillahi. Wih, iya dah inonge masih. Bosa oh ah. Minya isinal takon arusira. Arba. Martanya cer. Iya. Anu ne masih dapat iya. Oh iya. Tak sawang-sawang marang isun singawit ujung rambut sampai tekan ngesore iki iya singawit rambut sampean iki rambut ya rambut setan ya sesan bang ini kaya matane ya mata setan ya iya cangkem ya cangkem setan bener weteng ya weteng setan mung saya sayang apa sikile tukang diesel aja di warak-warak kena inyong tukang diesel warak-warak akan priwe ya harusnya kaya isin boleh inyong era wayu iya seneng banget sama jadi satuan seneng apaan nih matanya sampe merem-melik aduh enak banget sama jadi satuan ya. Enak apaan nih mas inyongnya matanya merem-melik gue sote duduk kenang seneng arikun kenang apa? Kenang keremek iya pada merebet nih mata kremeki gasel sebenarnya kedokan kremeki nih ahe ora dibasu-basu telung saun di pantesan ya iya mulane digek bae sebenarnya mak kok sing bisa ngomong ayo bisa bisa kan ada ada ya bisa duwe aran ya ayo duwe arane sapi kebo ngarane inyong dia sapi dud maksud di arane sapa oh arane sapa iya bakal inyong keseluk ning sandiwara lingga buana sing diarani mas Jeffrey Jeffrey ku ya inyong oh dari sira singaran Jeffrey Jeffrey ku ya dari sira bener iya arane Jeffrey bener pengen huruf diarani isun nah iya sebaliknya siapa kono isun Umar Said siapa Umar duh rambut iya hahaha oh udah buta mau mula siapa Umar Said oh udah diarannya Mang Warid enggak ilah lo dud gua ngegang sengarannya Mang Warid bangor Jepru hari Mang Warid mah arane tanggae mamae Fitri mata tuan rumah Warid mah bapaknya Sirar Warid sakit seroh siapa sih Umar Said oh Umar Said iya
Iya, Umar Said. Iya. Sebenarnya nyong gak mau kamu mundur-mundur si ngelang kah? Sebenarnya nyong kota si ngundang anak buah nyong. Oh. Kok kan goda sirah. Dari sirah ke pimpinannya. Wing-winan. Komandannya. Komandan. Singrahkan kabeh siluman penghuni alas iya. Tapi orang kuat pada kabur ketaburan gara-gara sirah. Tujuan apa-apa ngalang-ngalangi? Sengaja pada bayang ngalang-ngalangi sirah-sirah. Lapan sirah-sirah ngalang-ngalangi Umar Said. Titi pendek. Sambat kanaya. Sirah kebangan tak sirah tak ngesahin di depan isu. Ladalah Umar Said. Iya. Gelem mangka tersinggit. Orang gelem kudu mangkat, lamun maksa ni saya jadi apa sih retak santap nih Jeff. Bisa ngasih budi, bisa ngasih serap kawan pribadi. Bismillahirrahmanirrahim. Arman Samantra, Pak Tunggu. Masih bener-bener angker. Hilangnya satuan Jepri tak sawang dengan tresun yang sebelah lahan. Anak sembelah-sembelah sifat yang wanoja. Bucawa dunun sapa harap menghindar. Bokatan kegoda bucawa dunun. Loyongnya menunggu. Wong lanang semana ganteng. Bocah tampan rupawan. Bocah ireng. Mas, enten ana saya. Kanggo bapak tuan rumah sekeluarga. Kanggo bocah ireng sing ngerti calon. Kanggo mamaku wis sobari kalian meniku senine kendi. Kanggo duduk araban. Oh, wong ireng, wong ireng. Lawan lan bengi, plenak turu, kelawin mah.
Sing penting aman. Terus cerita neng jalan, selingan musiknya jalan. Dud, Nun. Perang sakitnya karena bocah kambing putih. Iya. Bocah sing ganteng. Tapi tetep sawang, tetep pandang bocahnya masih nom-noman. Masih bujangan. Tujuan neng Mas Tanduran, arepan dadi peluru inten. Maksudnya? Arep goda-goda satria-satria Cirebon. Alah. Bocahnya kan alim. Iya. Bocah resah, bocah Cirebon. Tapi lamun terang-terangan kayaknya lebih mungkin. Ya iya, jauh berbeda. Karena usia kita jauh berbeda. Iya. Bakal umure Tanduran, ratusan. Wis, 200 mamar. Bakal bocah kan masih nom-noman, paling gak 20 tahun. Ya iya, bang, semuanya. Ning lebakin sadut. Kanggo lunakaken atine yang bocakan sun bakal matek ajian kemadanan jaya. Allah bakal wis kenang kemadanan jaya. Iya. Langkah wong teguh alo pasti bakal tunduk marang Tanduran. Iya. Apa sih ya? Kedikit kita lebakan. Cek kesasar ring bocah ireng ngene. Kesasar ning wong ireng mending duit akeh. Hong wilahe. Hawi dia masih di masjid. Santi, santi, santi. Ajiku kemadanan jaya. Tek tek kecok kecok bumi ini pintu lu. Bakal tek balang akan dibocokan. Ye! Ye!
ngali. Wajib kesasar betet. Mending-mendingnya ning bocah itu ngelamar udara, bang rapi itu kabalik maning. Iya. Isu sudah sebelah mereka mengisi. Astagfirullah. Anak bocah wadon dan bunuh. Tahu bocah ya, ya, planos. Bocah wadon kau si ayu pis. Ah? Bocah wadon toli pantas pisan. Pia, Raine bocah wadon dengan koli kosi ngrilong teman-teman si kuno. Ngrilong apa ne? Wong luntum. Bercahaya. Wong luntum. Orang dudut. Delengan baik matane bocah kuwon. Lamar disun deleng matane. Kiep-kiep kaya damar kangina. Alah, wong mata blodok. Lambene kaya kepundung apa? Wong lambe kaya cangkem buaya. Belis pule, Bu. Eh, ya ya. Biyane merang segede. Oh, biyakan. Sun, supir. Bokonge sampe mentor. Wah, tepos. Kepak. Bocah wadon iki pantes temen sih. Allah. Ya karuwane ngene. Duwe laki iblis iki indane ki mang sadut. Masih perawan kayane mah. Masih perawan. Iya. Lamun bener masih perawan, bakal tak upai kembang melati sing isuk. Allah. Upai kembang melati dit. Kembang melati warna hijau. Sayang. Bakal sayang penuru kini sing darane kembang melati. Itu gondong jeruk tadi. Ya iya. Kembang melati sing warnane putih. Ambune ya aroma wangi. Allah. Iki merupakan lambang cinta kang suci. Lamun sampean benerima ning katresnane sudu, trimane kembang melati iki. Tak turuti bae kabar kabar. Ya iya, arep kowe beli. Kanggo kanggo kula, Mas. Iya. Tanda bukti cintane sampean. Iya. Kembang melati putih. Bener. Kudu melangat cos ra dut. Ya mbok ngecos pa ulur dulu, Bro. Tadi lagi lengger. Kok dingin? Kanggo ilang bayar duit ya? Iya wis. Bayarannya 10.000 yang hilang, hilang. Mau yuk ikin lupa kembang melati. Nah. Entah gue supir SP bocah ireng. Jadi bener sampean iki masih lengoan. Kula Mas. Masih perawan, masih lengo, masih dewekan. Durung duwe laki. Siapa sing gelem? Bener. Lamun sampean durung duwe laki. Kepribadian manusia anggoni perasaan demen melawan sampean. Terima apa orang? Sampean demen kula. Iya. Yo, ya sapa sing beli nrimo wong wadon di Bega Mas bakal model sampean sing demen pasti nrimo beli wurung. Dadi nrimo. Nrimo banget. Ning kakresnan isu. Iya, Mas. Tapi sayang nih Mas Ayu. Pak ini. Sayang isu ning wis anggoni keluarga. Wis anggoni istri. Wis duwe sesandinya. Wis tiwas ditaksir bujangan. Pokok kita mau rebut ya, kita nek perawan, ya wis kita nek bujangan. Kok maju pilih duwe rabi. Mas, duwe rabi pira, Mas? Nembe duwe rabi telu. Lho, nembe. Aduh, bapakku mau sobari preman kini. Telu nembe, sing sedeng ya sepilah. Ya ukulon wonu. Dadi telu keluargane sampe. Isun keluarga nembe telu nih, Mas Ayu. Ya wis aja khawatir, Mas. Lamun sampeyane bener tresnani kula, hari wong demen mah jamaning telu. Jamaning telu 5 gak kita kubake dari keluarga si nomor 6. Lah, gelem sampeyan iki gelem diwayu. Gelem dadi keluarga si nomor 4 teh sampeyan. Gelem diwayu ning nomor 4. Sing penting sampeyane adil gilirane, setia lahir batin karo kula, perhatian yang kula ono, Mas. Aja bohong. Bosong. Lamun bener sida gelem diwayu nomor 4. Sekin isinar ngomong lawan pribadimu dadi gelem diwayu nomor 4. Gelem. Lamun gelem mengko bakal wis kawinan lawan isu mangan nginunge luru dewek ya. Kekore dewek. Gelem kan? Kita kokong ora karede. Ya iya. Jare gelem diwayu papa. Wah. Dut. Mangan nginung belanja luru dewek. Ya iya. Ya kita kokong ora dewek ya. Ya wis bagen ndak apa-apa. Kita mangan nginung dewek lah papa, tapi ana syaratnya. Apa syaratnya? Jare mamaku wisobari, bakal wong mau pengen langgeng, pengen tenang. Sing penting padan rimane, terutama wong lanang kudu ngupai modal. Kok?
Oh, dadi Nimas hanya perlu modal. Ya iyalah. Wis pasti bakal tak modalin marang isun. Aduh bener. Tapi inget ya, sawis di modal ning isun, tulung modal maiku aja ilang. Oh, maksud e bong manekin mah, pekat bisa modal mau tulung balik akan maning ya. Oh iya iya iya, ngerti kula gak? Sampean pai modal ning kula, mung ting bating besuk langka jodoh modal mau ditarik maning ning sampean. Iya. Ya wis berapa Pak? Pirang puluh juta ya Mas ya? Engko ni Mas ini bakal tak modal ning isun iki 30.000. Alah, ketemen. Oh, ketemen tak serap kene. Bari kok musuhan bae kalau kita modal. Mas saya 30.000 akeh, bakal 30.000 kunang tuku baso karo teh botole gak praga. Ngono kaken. Sira marah di sini orang apa tak modal 30.000. Ari batur metak modal isun 10.000. Oh, ku bakal gedhen kono. Sira mah gedhe 30.000 kene. Aduh dagang apa kita ya, Dik? Eh ya aja dagang. Gampang golange. Nyewa karaoke. Ya. Bari bakal bisa nembang ya karo kedoke keding. Ini pirang kudu sewane. Kedoke 5.000, karaoke 10.000. Ah, ngasih lu ya nyedet ya? Ya iya. Aku tuku batu-batuan lu batu baterene. Ya, kurung kanggo nyetrumaki apa? Oh, semono ku. Berarti masih ana 15.000. Ya iya. Dokat perbekalan ning dalan numpak ojek. Apakah kita nak ngetuku es? Nebeng ning supir SP nek ga. Nebeng ning supir SP ya. Iya. Iya ya, Mas. Ya. Nrima. Bagian, Mas. Nrima. Bagian. Bagian iki Bapak nrima. Bagian. Kita mar belanja dewek nang ngene. Jadi bener-bener sampean iki tresnane 100% lawan isun iki. Ya ari wong demen malang kapadane apa tak buta. Durung gin mengkenen ya. Ya. Isun iki mau kebohongan karena sebenarnya. Apa maning ini bohong apa maning ini Mas? Ari sebenarnya isun iki masih lemoan. Ko ngetes lawan pribadimu, iya apa beli demen nek lawan isun iki sampai hati. Aduh, sampai degangan-degangan. Degang. Deg-deg biar. Deg-degan kita nih barang ngomongnya masih lengo temenan masih lengo Mas. Iya ini Mas saya. Kenalkan dingin supaya keadaan iya, enaknya. Sampai di sini tenan. Isun arane Umar Said. Saking pundi? Isun saking Serbon. Ah. Hari ini Mas saya siapa? Mas. Ah. Aja berumah enggak Mas? Loh. Kan undangan supaya enak Mas orang kenalan mah. Blesak arane. Eh hari masalah aran mah blesak bagus ora apa-apa. Sing penting ati ini Mas Seki bener-bener anggone perasaan tresna lawan isun. Kula memasarane wong tani. Arep wong tani, arep wong otak sing penting duwe aran. Arane siapa? Arane mone beli moyo sampean. Ora. Temenan? Ora. Wes. Sapa arane ini Mas Seki? Arane ku Mas Idem. Lailah. Sar. Idem. Iki wong tuwa jaman pengen bakal marani anakmu sing mingkem supaya awet pekayane bisa ngrawati pekaya sebab mingkem idem. Arane idem. Iya. Mung seidem-ideme. Seidem-ideme semono. Idane kadigawani kita ning kraton ya. Kraton Cirebon. Arane bakal wong kraton ngundange Nimas Ayu idem. Aduh, nyaklak temen ya. Tambahan ada Mas tambahan. Oh, tak tambahin Dewi ya. Ditambahin Dewi kah? Nimas Ayu Dewi Idem. Aduh. Wah, anger bae ora kono. Segak aku tambah balik bae. Wis ora apa-apa. Masalah idem, masalah adem ora apa-apa. Kota Kang Raton tetep ganti arane marang isuk. Diganti ya, Mas. Aja arane idem supaya pantes anane ning jero. Tapi Kang Mas durung yakin. Lamun ini Mas iki durung bisa ngopi janji pasti kelawan Kang Mas Umar Said. Oh, dadi sampeyane butuh janji sing pasti. Iya. Mas, kulane kula gak pada baik pengen butuh janjine sampeyan sing pasti supaya kula percaya 100% ning sampeyan. Dadi ini Mas Ayu pengen bareng-bareng janji. Kita mah pengen jaluk bukti. Ini Mas Ayu. Lamun berni Mas Ayu pengen bareng-bareng janji utawa jaluk bukti kita bukti apa nih Mas Ayu? Iya kan kene ya Mas. Ayo. Kanggo Kang Daka arep sawer. Iya ta. Daka buta. Yang bukan gawar. Kang lurah yang bu. Ayo kanggo wong ireng. Ya supir SP. Wong ireng. Ini Mas Ayu. Kanggo Kang Daka buta. Kang Peter, ayo gak yang mana Kang Peter? Kang Mas bakal jawab hubungan ni Mas Ayu. Mas pengantin, kanggo pengantin lanang sing paling kurang. Ayo pengantin wadon ya. Ayo
sampurno kabeh pengantin lanang kamono iki pengen ni mbak iya kudu harta si di jaluki pengantin lanang pengantin lanang pengantin lanang pengantin lanang pengantin lanang pengantin lanang anggo wong ireng tak mandi wong ireng
kanggo pengantin lanang kang ono sing dipeneni kanggo kamoso terus kamoso unduh harta kanggo sing wong edan tanjakan sing diganduli wong ireng coba kanggo wong ireng ireng